dititipke saka Mas Agus. Agus apa? Agus sedih banget. Dudu Mas Agus Kocluk sing pinangka dadi operator live streaming channel Dalang Sena. Oh, iki saka panjenengane Mbah Miko saka Gunung Kidul saka Semen ngersake yening Tawang Mbak Lintang karo Mas Gading duet. Oh, sing ngersake Mas Gading karo Mbak Lintang duet isih ana jenang kula yang ngersake duet. Yening Tawang ya ngersake duet. Ya, ning sore mau nampa weling saka panitia sing sepuh-sepuh ngersake jineman glathik glinding. Sapa sing dikersake ya Mbak Lintang Kairo. Ya, pokoke bengi iki sinden-sindenku tak kepenake. Mligi nyindeni gending-gending, nyindeni kur karo nyindeni serpek. Bengi iki digunakake Mbak Lintang Kairo. Ayo nak, iki ana sing ngersake jineman glathik glinding sing dikersake Mbak Lintang Kairo. Ketokno aja mung nembang tok. Nggih. Sing klasik-klasik ya ketokno nek panjenengan kuwi ya duwe skill sing ampuh. Nggih, Bapak. Menika glathik glinding saking Bapak sinten wau? Saking Pak Duko. Bapak Duko, Bapak Franky. Terus saking Pak Yaroni ugi. Siap. Pokoke sing sepuh-sepuh ngersake glathik glinding. Niki ngemutaken kula kalian almarhum Bapak. Kok ngemutaken? Nggih riyen kan kula alitane nggih kene nembang ngeten iki. Oh, alitane biyen nembang glinding. jineman glathik glinding iki. Wah, cocok iki nok karo dienggo ngeling-eling ya nok. Dadi ketokno kabisanmu ora mung pinter bawa, ora mung pinter nembang cara Jawa Timuran. Nembang sing kreasi-kreasi ning klasike ya udinen. Nggih, Bapak. Coba kaya ngapa aku kepengin krungu. Kowe nak glindingke glathik kepiye? Coba glindingno. Neno. Luar biasa jebul klasike pancen ya wah merantasi. Nggih, sampeyan kadang mboten nembang niki lho, Bapak. Ya mulane kuwi suwe ora muni iki terus dionekke meneh. Sing tak karepe ya ngono kuwi ya, Nduk ya. Panjenengan kisih enom. Heeh. Mula sing diudi iki klasike ya diudi dhisik. Mergo saiki akeh lho, Nduk. Akeh piye? Akeh lho sing jenengane ming paitan sanggulan mung lagi iso nembang lagi iso nyanyi karo megal-megal ning wis oleh label sinden. Sing tak karepe ya ngono ya senajan nembange pinter jogete pinter ning nek iso klasikan ngene iki ya iso jineman ya iso nyindeni serpek. Saiki panjenengan isih enom, isih ayu sesuk genepe sampean umur 50 ngono wis ora ana sing nganggok. Nek sampean iso ngudi klasike ngene iki, wah sampean umur 50 sesuk isih digunakke contone kaya Mbah Prastiwi kae lho. Nggih, Ibu, sugeng dalu Ibu. Wae nom-nomane ya kaya panjenengan biyen. Malah nggih mila, Pak. Wah, biyen sok diundang nyanyi dangdut barang. Ning bareng saiki arep isih sepuh gandeng klasik ya mateng, isih tetep akeh sing gunake. Iki mau jineman glathik glinding bagian A. Nggih. Ana 4 bagian tuh ABC to, ABCD to. Saiki bagian sing B kuwi bagian dolanan manuk. Ya arep panjenengan ki rung kulino dolanan manuk. Wah, mboten ate kula menika, Pak. Ya maksude ki cakepane kak bahas babakan manuk. Mergo kuwi para mong tani ki lagi padha nggarap sawahe ning sawahe digodhog karo manuk. Mula terus dicandra dadi jineman glathik glinding. Yo saiki ngolah manuk kaya ngapa? Oh piye adate sing ngasta gambang kae sapa? Pak D Bima kae nak nyeluk panjenengan Pak D Bima. Oh nggih, kae adate ki nek gambang ki lirih. Pripun? Ning mergo sing nembang sing jinemke panjenengan wah terus ling gambang gelem seru. Wah. Semangat nggih Pak De. Terus iso gandeng rada sesek terus wah gambangane iso kemitil. Kemitir ae rada celat kok ya. Ya, Pak De Bima nggih. Mingkari sing bagian D no, sing kari dhewe. Nenana ano. Manuk blaka nggonmu lita delet galak minta kodok jojo mepet tangga anjejan
Wah, jan nyunyur penak banget nuwun ya Nam ya. Heeh. Nggih, Bapak. Sesuk meneh nek ketemu karo Simbah, aja muni bapak, Simbah ngono ya. Oh, nggih. Eyang, Eyang. grandfather. Heeh. Sesuk Nggih, nek Eyang. ketemu Simbah meneh, saiki Nggih. glathik glinding, sesuk ganti jineman klambi lurik ya kena, Wah, nggih, siap. uler kambang ya kena. Siap. Terus jineman Kandhet. mari kangen ya kena, Oh, kandhet ya nggih. kena. Wah, pokoke werna-werna. Pokoke sing klasik-klasik iki kuasana-ana. Nggih, siap. Matur nuwun mangke malih niki diselingi nggih. Merga iki ana susulan layang. Saka sapa, Gong? Tak wacane, Bos. Ketua Panitia Merti Dusun ajeng nyumbang lagu. Asmane sapa? Bapak Supandi. Oh ya, diselingi dhisik merga iki ketua panitia. Monggo Bapak Supandi katuran minggah wonten ing pepanggungan nyaket mriki, Pak. Yo Pak Supandi ben kek munggah neng pepanggungan kene. Tak tandang dut kendangane. Ayo Bapak Supandi. Monggo Bapak Supandi, wong niki kula nggih namung sak dermi nampi nawala. Bapak Supandi, ketua panitia. Ayo Mbak Sarasa kurung-kurung suaramu nggih mau. 1 2 3 sikil gedruk. Apa piye? Kali aku cakepane. Tekan papat, aku kurang e. Oh, ampun kundur makane sapi ya. Wis ayo bacutke dhisik. 1 2 3 4 sikil gedruk. Neno yuk. Aja nyarok barang irapane rada berkakak semu ajakan. Ya, matur nuwun. Tiwas tak panggil aku ya mung sak derma nampa nawala ya. Ketua Panitia Merti Dusun ajeng nyumbang lagu Bapak Supandi. Jebul nang ndi? Jebul wis kondur makani sapi ya. Ya wis ra dadi ngopo. Mbacutke meneh iki. Ana sing ngersake Mbak Lintang Kairo iki duet karo Mas Gading. Lagune apa? Ya ning Tawang ana, terus sarung jagung mau ya ana to, Mbak. Karo jenang gula to? Nggih. Ayo Mas Gading, ayo kancani Mbak Lintang Kairo gandeng iki duet ya jumeneng. Nggih, wau sampun nganu kadose. Pripun? Nyawer kadose wau. Apa nyawar to? Sampun. Sing Nggih, nyawar Mas. sinten? Nggih, Mas. Sampun. Oh, nggih niki. Iki saking sinten? Saking Oh, saking Mbah Bapak- Mika wau, Nggih, saking Mbah kang Mika wau ngersakaken saking tembang lagu, tembang menika wau. Oh, ya ning Uga tembang Tawang niku ana wau, Lintang. nggih. Saking Mbah Mika Semen iki nggih. Oh, nggih. Monggo ditampi niki hak Nggih. panjenengan karo Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mas Gading. Ayo Mas Gading karo Jumeneng nggih, Pak. Mbak Lintang Kairo ki jumeneng wong iki niate sing di anu kersake ki panjenengan gandeng iki malam Minggu begadang ayo begadang. Ayo Mbak Lintang Kairo dasar dina Dasar dina malam Minggu. oh
sikile isih nganu isih jempole isih nggawe jempolo. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Kairo, mbok menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke jempolo ki ben dipernake Mbak Lintang. Gimana Mas Gading udah ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang. Nggih. Jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ini adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Jaroni engko. Apa nang anu Pak Dekeswan. Oh, alah. Ojo, Lah pripun? jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae. Didolane tinggal turu. Ah kae iki liya meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang Maya. Oh. Ya saka Mbah Mika Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawang ana Lintang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya anu mengko cakepane dikandani karo Mbak Lintang. Neno neno. Yen ning Oh. Nah, sing romantis. Nah, ngono lho Wah, piye to, iya. Mas? Masa kamu lupa sih? Oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus aku Malah kaya tatap mata saya. Ya dioper ngene Mas Gading, cakepane apa? Neno neno. Marang Mega. Bari. Marang Mega. Ingang rasa Son takon war taning reki. Yo, kon gentenan Mbak Lintang. Cakepane apa? Piye iki terusan? Janji-janji Mas, kayak sama lek janji-janji ning nggonku kayak piye? Iya. Ngelingi apa ora? Wah, lah Saiki kena kaya eling. apa? Wah. Dengi kaya apa? Ya gak yo medun yo. Sing jenengane Wolang Langki aja ming apa no? Napa? Sing jenengane Wolang Langki aja ming Aja ming janji. Nah. Piye to? Yo medun yo. Nyandi. Benar Mas. ngopo? Nyandi. Manut. Janji. Ayo tak tonton apa piye? Tak tonton apa piye? Yo. Kapan nyawang Bu Pras ben semangat Mas. Ya, lo aja tenan ta. Dipeleti lo. Deni. Janji. Janjiku Nah, ngaten niku, Mbak. Alah apa rendang nyanyi mau? Kau wis kok wis janji-janji weling wong. Medat
nyaron kene. Napa sing nyaran? Bringas-bringas. Wah, pengen kowe, Mas. Pengen kayak dhewe to. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang, Nggih, pripun? grup karawitan semene kae iki Nggih. sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cek Joko no, Mas, jenengan. Sing 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasopo ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni badang Ya, iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembange mengko gentenan lho iki. Pon Lagi. Mas Gading full mawon. Weh. Apa jenenge? Duet. Angko Tembangnya. bayarannya dibagi lur lho, Lah Mas. iya. Ayo iki sawerane iki lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kowe mau 500 kae, dititipke Mas. Mas Agus sak kowe mau. Dihitung sik. Dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya Neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah iya. Semula Jarene jere kangen mbasan tekan kene ngantuk iki piye to, Mas? Surang ngantuk ya. Lah, Kok kowe ekok mau gimmick. ngapa? Ya. Gimmick acting. Boyokku loro ya. Iya to? Piye to jane iki? Yo. Tapi cuti apa piye, Mas? Loh, kok mapan iki piye to? Yo. Nyanyi, Mas. Ya. Nggih. Sing saka Mbah Miko Cemin Gunung Kidul wis Nggih, yen tawang. sampun yen ing tawang. Masih ada lagi mbok menawa sing mau WA ngersake apa mau duet sampean karo Mas Gading. Jenang gula. Jenang gula. Nek jenang gula hafal ya, Mas? Anggere ono. Ya dibalik pelok barang Pak Di. Lirik. Pokoknya sing ngersake duet Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo ben dadekke siji sisan. Nggih, siap. Bawane apa, Nok? Mboten napa? Dibawani apa? Nganggo bawa ora? Langsung ke mau. Oh, langsung ya. Mergo mau yen ning Tawang ana Lintang ya wis bawa, ya saiki langsung wae ra apa-apa. Mboten ngagem bawa langsung suwuk mawon. Ya piye? Awang celuke urung kok suwuk langsung suwuk. Sing kedua dindangduke ning tipis-tipis ya, Nak ya. Nggih, siap. Ya. Sing arep buka sapa wis ben kono ben kangsan Mas sing arep Gading celuk dulu sapa. ya, Mas. Moga. Lho kok ming munggah-munggah. Aja ngajaki padu ya, Mas. Nggih ora kok. Aku iki. Nggih. Nggih. Ah. Sing apik kon bagian aja ngono apik banget. Ah iya, piye? Ya, Apik aja piye? ngono to, Mas. Tenan to. Nggih. Ayo sing jenenge Piai Nom ku ya sing request ya pinter jaluke tembang sing kira-kira romantis kuwi. Nggih, cocok. Wis telu iki sing dipanangkani. Isih ana siji Carung Jagung to mau. Nggih. Ya ngersake duet to ya, An. Nggih. Oh, ya. Sarung jagung napa duet boten? Iya, duwe. Ayo ora ketenan iso. ora apa-apa. Yo, Sarung Jagung buka bunang Pak Joko. Ya menisan, Mas, ra apa-apa. Iki mau sida duet ora iki? Sida, Oh, Mbak. sida ya. Sida. Aku ora pati ngrungokake. Aku ora krungu kok. Pak, gaib niku mau swantene. Wah, jan nyenengke ya muga-muga langgeng ledo seduluran. Ora mung seduluran kok enak iki. Ha iya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Syukur, Nek, Mbak. Pangestunipun panjenengan. Nggih, Mas banyu milih pangestuku. Wong panjenengan ki Mas Gading ki dalang yoja. Nggih. Kerepe ya sok gagrak yoja ya campur-campur. Nggih. Saka pandugaku ya sok Mbak Lintang Kairo ki sering melu Mas Gading, mula ya
ajar srepek-srepek ngayojan kaya lajeng ngayojan. Siap. Oh, takon-takon karo budi-budi karo tante-tante ya. Oh. Pokoke dijukung lahir batin ya Mas Gading ya. Nggih, Bapak. Ya matur nuwun Mbak Lintang Nggih, matur nuwun, Kairo, Mbak Mas Geter. Gading matur nuwun. Nggih, matur Bar sinuwun. niki sampean arep mandhap tak rilake ra Ala apa-apa. mboten kula ngentasi Mas Gading. Weh. Sak mobil to, Mbak. Tak mobil kok. Nggih, kepengen. Jejer. Lho. Jejer ya Mas. Ya ning kujengan buri tangan. penak ya. Ning buri penak ya. Iya. Nyenengke, heeh. Wah, lah kepiye to? Engko nek jejer karo Mas Gading, sopirmu bareng to, Ding? Kon nyetel tip sing seru banget. Matur nuwun Mbak Lintang Kairo karo Mbak apa Mas Gading. Nggih. Iki sawerane iki mau 150. Ha to? Gandeng aku apa kuwi Mas Gading 50. Mbak Lintang 50, aku dalange 50. Pas Ah iya dip wong telu pas to ora. Kowe ming arek ngakali kowe lah kepiye mau tak nggono mbake sing tak nake cimut mau. Pelok nembe dienggo lagu penutup sore maono sing ngersake lali janjine mengko ndak sing tukang parkir barang do gelo wong sing nom-nom ngersake lali janjine. Sapa gong? Kowe aku nek durung nampilke si cimut ki rasane kaya durung lega. Mergane terutama sing demung kae sapa Pak Guru, sapa Mas Linggaki ngefan banget karo Mbak Cimut. Ayo. Ning yo dikancani ben rata sapa? Ben dikancani mamake Neti karo Mbak Saras. Heeh. Karo Mbak Anting mergo iki sesuk kowe iki bakal ngrawuhke kanca-kanca Ting mergo tanggal 20 kowe arep resepsi arep pernikahan. Ya murah ya bengi iki dipeng-pengke temenanan. Ayo Mbak Neti, Mbak Saras, Mbak Cimut karo Mbak Anting. Sepote apa? Sepote nganggo sepot sing bal-balan Mas. Monggo Mas. Wes do tampil iki lali janjine. Oh, lali janjine arep dibawani ora gong rasah. Kowe mung arep ngetokke nek bawani karyamu to ora. Ora apa-apa sapa-sapa wis nganggo iki klebu kondur kedaton sing ning ndong. Wah, semebar sapa-sapa nganggo aku nek nyetel YouTube kuwi. Mas Gilang yo nganggo kuwi, Hening yo nganggo kuwi. Wah, sapa-sapa nganggo. Narpa yo nganggo kuwi. Wis ora apa-apa aku nek gawe iki nyenengke aku nyimak YouTube adikku sing ngendang kuwi nek mayang ya naskah ya sok nganggo tekku. Sing demung ya sok nganggo tekku. Ora apa-apa aku tukang gawe donggo golek dhuwit wis ora apa-apa wis. Aku ora njaluk dipunjung ora apa-apa waton kowe iki do berkembang, kowe do laris lahir batin aku ora meru tak dukung lahir batin le. Iya, heeh. Rasa nganggo bawa. Sing penting sing Mbak Cimut kuwi sing dadi Leader. apa kuwi leader sing joget? Sing joget manut. Silahkan ke Mut depan. rungokke mut. Nggih. Heeh, kowe sing dadi leader iki sing semangat sing joget. Dadi contoh karo mbak-mbakmu iki. Wah, ngoten, Mbak. Ngono wae. Mergo kanca-kanca pengawit ki asline nek ana kowe iki do semangat tenan. Wah, alhamdulillah. Asli kowe. Mula lek joget sing total. Iki pokoke kowe tak dapuk dadi herder bengi iki ya. Napa? Herder. Herder iki guguk. Leader kok herder. Leader, nggih. Tegese dadi pengarep. Yo, lali janjine. Matur suwun. Matur nuwun, singkat padat pokoke. Ha iya wis matur nuwun iki jane wektune sayang uyak-uyake. Ha iya heeh. Terus kan akae Dara Janaka ki arep nggayuh wahyu ning malah ming mandelan wae mula terus diceraki bapak. Tuh
kunjung bang terate oh wis ngalila wantah sang Badranaya angratut ajiman cala wenang ukut pancandriya sayekti dewa utama pamonging kang para suci aduh lae aduh bandara dadya hayuning bawana mlegegeg ugeg sadulita mel-mel. Den pripun Gus? Kok malah mendel niku pripun? Mongko jarene sampeyan ajeng ngesti kanthi teken lan tekun pangidepe murih kasembadaning sedya. Murih enggal saged kadunungan Wahyu Pulung Ratu peranganing Wahyu Tri Margajaya inggih Wahyu Tri Manunggal inggih Wahyu Tri Manggala. Den Kakang Semar kaya mangu-mangu jroning rasaku nggonku bakal nyadang tumurning kanugrahan. Lho kok ngaten pripun? Mongko manut petangan kula niki wahyune pun badhe mandhap lho Den. Mengkono Kakang banjur prayogane aku kudu piye Kakang Den? Ngaten nggih, laku pesten kodrat tumrap sawiji-wijining titah menika boten saged dipun gagapi lan angel ginarayang. Lan sampeyan kudu eling Gus, yen sakniki para kawula niku mung butuhake pengayoman. Mula mbenjang malih Gus, yen sampeyan isih netepi jiwaning pengayom, yen Ndara Janaka pun kasembadan kenggonan wahyu, ampun terus gedhekke gendung. Den, najan sak dhuwur-dhuwuring pangkat niku pengayomaning kawula nanging isih kalah karo wong suci merga yen ratu pengayom lan ayaka niku mung
kuwasa, kendel lan pinter. Nanging mung diajeni ing wewengkone mawon. Ning nek wong suci, yen wong suci niku tetep dipundi-pundi wonten sak dengah papan niku Den Ndara Arjuna. Ya Kakang titis temen pengendikane Kakang Nayantaka. Lah, ucap kula niki wau mangge garan. Sakniki sampeyan manglu mampah nurut sungapaning benawi menika lan ampun kesupen mahas ing asepi sinartana minta sih nugraning Bathara mugi-mugi wahyu utawi kanugrahan cepak wonten salira jengandika Ndara Arjuna. Palugon lakuning lekas kita linuting kidung kadung kadereng hamo memangun manah rahayu haywono tanah kolong biar padang trawangan dupi aku nampa pengendikane Kakang Badranaya tak suwun pamujimu Kakang lan Kakang Semar aja aduh-aduh saka aku Kakang kula wonten mriki mawon merga wahyu niku nek didoi bakale mlayu tekse nek sampeyan saya adoh kalih panembah sampeyan ya ditebi kalih kanugrahan ning yen sampeyan saya caket ing panembah wahyune nggih saya nyaket pun sakniki mang tindak nurut sungapaning benawi menika sinartan puja puji rahayu kanthi rasa anteping tekad weninging pikir kang sato kandel kumandeling kaprasayan mugi-mugi kasembadan ingkang ginayu Den Ndara Arjuna. Oh oh Daramu Ndara Arjuna wis bidal. Nggih Pak lah terus niki pripun kok kakekne mboten dawuh kula Petruk kalian Bagong ngetutke Ndara Janaka. Ora. Kowe wae gareng Petruk Bagong. Kowe wong telu aja padha wedi kangelan. Kowe wong telu arep tak kongkon. Ajeng didhawuhi napa Pak? Ajeng dawuhi napa Pak? Kowe bocah telu iki mengko arep tak dadekke siji. Kowe cah telu mengko mangkato ning negara Ngastina. Golek ana ungganing Kanjeng Ratu Banawati. Reka dayanen supaya Banawati bisa metu saka pura. Ning wanti-wanti sing dadi welingku kowe aja nganti padha wani nyinggel salirane Dewi Banawati. Sebab nek nganti kowe wani nyinggel bakal ana daya pangaribawa lan gedhe walate, ngerti? Nggih, ngertos. Karone mung sak dapur kaya kula arep nyinggel Ndara Ayu Banawati. Sing penting kowe kudu bisa ngreka daya ben Dewi Banawati iso metu saka pura negara Ngastina. Lah nek pun medal, nek wis metu mengko nek wis metu saka negara Ngastina, nek wis metu uyaken nganti tekan ngendi playune. Oh nggih, lah ning ngeten piye Petruk? Lah ning ora wurung iki mengko konangan Kurawa, mesti kula dipentungi. Oh, Pak, nek terus konangan Kurawa pentunge piye, Pak? Tanggung jawab, Pak. Kowe aja padha semelang, aja semelang. Sing penting kowe kabeh aja nganti ngetarani, kowe padha ngeningnya cipta. Wong telu bakal tak sabda, wis. Kowe wong telu padha nyaketa rene, bakal tak sabda iki mengko dadi apa?
Wah iki piye iki, Pak? Lah kok dadi awakku dadi ora karo-karuan kaya mangkene. Wah iki piye, Pak, kok dadi kaya ngene weh? Kowe tak dadekke wong telu tak dadekke siji, terus tak sabda dadi gajah. Nggih, terus pripun? Wis mangsa borong lehmu nyangkit, butuhe kowe saiki nyerako nyaketa ning ungganing Banowati. Lan kowe dadi gajah tak jenengi Gajah Benggala. Kowe kudu tetulung sapadha-padha. Arepa gajah ning gajah sing apik. Kowe kudu tetulung sapadha-padha tekse kowe kudu tapa ngrame. Oh nggih, Pak. Haning mengke wis mengko mangsa borong leh munyangke wis saiki gek padha budal ning negara Ngastina merga iki ana lakon sing nyolowadi. Ling siratri wus wancine bang wetan sumaput ngakoso lintang rina wus kawuryan umiring sang sasa Koro Sumilak prabeng ngakoso Gatine sang Hyang Wisesa weh tentreming triloka ing
Ing kulup Narayana Sukma Wicara kula wonten timbalan ingkang ngadalu Hyang Adipu ulun wis uninga mungguh apa ta karyanira marak ana ngarsa ulun mboyana liya muhung anggon kita wisuh marang kahanan iki Sukma Wicara najan kita durung ngaturake nanging ulun wis prisa lamun kita kepengin bali marang kayangan Junggring Saloka Wisnu kasinggihan sabdanipun Hyang Adipu ulun mongko kawruana ya nggir anane Bathara Wisnu ulun tandur ana ing jagat raya iki sejatine kinarya pangreksaning bawana aja nganti jagat iki rusak dening angkara murka kita kudu ngerti yen ta Wisnu tinandur ana ing bumi iki yektine durung paja-paja paripurna dharma kita kula nuwun inggih lajeng menawi mekaten lajeng ingkang wayah cumadong dawuh pukulun gelem ora gelem kita kudu bali maneh ana ing Marcapada inggih nanging lajeng menapa ingkang kinarya pikukuh pikuwating lampah anggen kula badhe malya jagat menika pukulun tatkala narpa Kresna tan tulus anyukra ring Resi Cahnawisuta kan munggah kalihira ing rata dahar tumiyangakeni kang sarutama tan biar magawe pupuh miguna sang Resi Wasu nggir tampanana ya nggir kanugrahan jati marga iki pancen wis dadi pinta kita yaiku wahyuning katentreman lan wahyuning kaprajuritan wahyu katentreman kudu sinarira dening Nalendra ingkang hambek wicaksana lan dilambari tapa brata dene wahyuning prajurit utawa wahyuning kaprawiran samengko paringna marang kadang kita ing Jodipati ya Sik Werkudara minangka waing tapa nggone wis mahas ing Asamun Narayana aduh matur guing panuwuning tanpa pamikawarna lajeng kula aturi maringaken pukulun tumuli tampanana ya nggir Narayana Sukma Wicara sanget-sanget ngaturaken guing manuwun ingkang tanpa upami pukulun dene sampun paring kanugrahan dhateng ing wayahipun Narayana malah wahyuning kaprajuritan ugi sampun dipun paringaken mangke tumuli badhe kula paringaken dhateng rayi kula pun Bratasena ingkang mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu pukulun ya lelungsen ulun bakali muga Jawata tansah ngayomi marang jeneng kita nggir Narayana
Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakra Baskara kumitir aning ngasta mangayataken giwang katon Narayana Dusi nuwun sanget boten nginten bilih sembahan kula lenggah wonten ing alam antara. Iki yen ora kleru mayangkara. Inggih. Lah kok dadi kowe ngerti aku lan kowe nututi marang panjenengan ingsun. Maruti. Dateng pundi Kiwala Jengkar Paduka kula mboten badhe ginggang sarikma. Sababe pinardawa gesang kula wonten ing alam padang kawitan jaman Ramayana ngantos Mahabharata. Namung kinen leladi dateng pukulun Sang Hyang Wisnu mila menapa ginanipun menawi kula wonten ing Janaloka lajeng Paduka tilar manjing ing Sanyaruri. Pukulun yo bagus yen ngono kowe isih setya bekti marang Bathara Wisnu marcapada prapting delahan kula nderek keparengipun Paduka pukulun Sang Hyang Suman. Ya Senggana iki yen kowe tansah setya bekti ana bebungah kanggo kowe mayangkara inggih menapa ranen ulun iki wis antuk kanugrahan barengan kelawan Dimas Werkudara iki wujute cahya biru tak paringake marang kowe inggih lajeng kula nampi kanugrahan wahyu menapa tak jenengi Wahyu Mustika Biru. Menapa wonten ora ana ya dianak-anake ngono. Kuwi mengko kanggo wadhahing kautaman, ngerti ya? Ingsun Jengkar Praja iki ora mung kloyong-kloyong nanging aku golek srana kanggo tentreming bawana. Aja nganti jagat iki tinarungku dening nepsuning angkara murka lan budi candala. Ngono Maruta. Kula nuwun inggih menapa sampun kasembatan wis wahyuning katentreman wis sinarira dene wahyuning kaprajuritan lan kaprawiran bakal dadi gaduhane Yayi Werkudara Jodipati. Kowe kudu nrimo wis cukup Wahyu Mustika Biru mau ya. Anoman wonten dawuh gelem ora gelem aku lan kowe kudu melu ndandani budayaning watak nista lan ambek candala. Nyelingke wong kang padha lali nglempengke kang bengkong. Ayo Anoman bali ana ragane sowang-sowang lan ingsun banjur merpeki marang Dimas Werkudara nggone ngetekake tetaki inggih monggo sinuwun kula dherekaken sinuwun. Ora pangling iki mesti Bathara Wisnu. Mengko dhisik kok kaya ora pati nduga. Nek saka blegering piladalah sapa kowe? Lho, jare Bathara Wisnu kok Wisnu ki titis kok ora ngerti karo aku. Ya, kowe Kumbayana, Anoman wis ngerti? Inggih. Menika atmanipun Durna. Ya. Aku Kumbayana. Wah, jan sumunar cahayamu. Kowe saka ngendi? Ora perlu kowe dadak takon. Kudune sing takon ki aku. Ya, tak kalahi. Aku bakal sowan ngersaning Sang Mahardikingrat. Ya pukulun padha wenang. Ideping tekadku aku kepengin gayuh tumuruning wahyu. Iya nanging
Wong golek kanugrahan kuwi ora kaya ngono kuwi carane. Sedeng nganti direwangi kanthi manteping rasa tumening tumindak wae durung karuan yen oleh gawe. Ewadine kok kaya ngono kuwi. Agal growal-growal lekasmu. Narayana, ngene ya. Mergo aku ngerti yen to wahyuning kaprajuritan lan wahyu katentreman wis ana kowe mula yen wujud godhong ora ketang sak suwek aku njaluk yen wujud geni ketang mung sak pelik aku njaluk yen wujud banyu aku bakal nyawuk ayo gage wenehno marang aku lah dalah kok le gampang temen nggonku golek tak rewangi ngambah ing alam antara kok gledhek petele mung arep mbok begal yen ngono apa perlu nganggo roda paripeksa Anoman wis tanggap aja lenggas kita kula legandange. Tanganmu keparat kowe Anoman ya apa apamu ayo arep ngajak pirang dina kowe Durna ya nanging ing kene ora ana dina sasi lan taun mudhana marcapa tak enteni keparat kowe